suara tatanan. Ondo seno malah kabe keker nukur kustino. Leger, kenotakan dani ora. Orang kenotakan dani. Wakmu mentolong karo kue gelandang nenggolombo tatimu barat. Setan alas, lu lelai-lelai ini nenggolo kok malah rentangan wewe? Nenggolo ya ampuh, ini nenggo mateni wong radu duso ini ora gelem mateni wadih. Lu nyatanya tiba ning tanganku. Piye? Lu, iki pusaka aku. Lah iya aku ngerti arep piye, tak jaluk. Ama, lu, kamu piye? Emakku ini nenggaraku tak jaluk. Ora bakal tak paringke, to tak caos ke siwa Manduro. Ora bakal tak caos ke siwa Manduro siwa Baladewa, iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antaséna, ora tak jaluk, ora mati aku. Bubar maut, Siwa Ngestina golek papan pendelikan. Siwa Mandura Melayu, Durna Melayu. Lah iki nek nganti suwung Ngestina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu nang negara Ngestina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Eyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngestina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kak, salah siji kami tuwaning negara Ngestina, ora ngerti apa syarate, eh? Sengkune cegate kaya. Toto trapsila niro ngaco makan asta niro kale asta niro kale pisan
yen ngandika makawe apronto. Yen ngandika makawe apronto. Kuku Prabu, Kuku Prabu Baladewa, wonten dawuh Yai. Dereng antos purna anggen kula nampi sabda pangandika waduka Kanjeng Kakang Prabu. Mriku mboten palangging kadosohanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena. Wilah jagat. Masesanipun tur wayah tur jagat Yayi. Mbok menawi sowanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumrika timbalana. Wigati sampun menapa? Menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yayi Prabu kedah nglenggari Bawaleksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina. Kedahipun dipun emotaken lancur-lancur Pandhawa menika Yayi. Kula Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Ana hanung hanindita. Bocah mursid isa mikul dumendhem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Pancawala Padurarjo sak prapta mungkir cah bagus. Nunamit pasang kaliman tapi tinebina ngilo duni dumawaing tawang tuwang. Wah Prabu, kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektenipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngerso paduka Kanjeng Wah Prabu Ngastina. Ndak tumpu nggir cah bagus. Ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Nuning kewa sampun boten kirang prayogi pisumanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena, anakku nggir cah bagus Padurarjo sak praptamu. Slamet Pakde. Nering sambi kula praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakde. Antasena anakku cah bagus. Ndak tompo pangestune wakmu tampanono tak gegem dadiake jimat. Pancawala anakku lanang Padurarjo sak praptamu. Nuning kewa mandura kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa pangestu rewakmu mandura tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Antasena Padurarjo sak praptamu pangestune Pakde Bule hus la piye Antasena ana dawuh apa Pakde aku ki ratu Nalendra Mandura jenengku akeh Baladewa waning pintu wasi Jaladara anom Kakrasana kok nor Kakrasana Karsana lan sak pitrute kuwi jenengku kabeh aja sok nyebut bule. Oh ya wis la ora ngerti wong aku ki wonge apa anane ya nyuwun pangapura ya Pakde nek aku ra entuk nyebut bule nek bule iki sirikane Pakde aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ngendi-endi nek nyebut sampeyan ya bule ewadine mengko aku ra entuk diparengake nyebut bule ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balen ana ping 1000 ngas. Malah bulah-bule. Oh iya ya lali aku, lali. Bektiku katur Pak Di Mandura, tak tampa pangestune. Wakmu Mandura tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Katuran Karaharjan, Nggir. Nggih, Eyang Patih. Wilujeng ning sambi kula bekti kula kunjuk Eyang. Iye kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Oh Mbah. Slamet tek aku, bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi, Nggir. Apa tuku Pancawala Padurarjo sak pratamu, Nggir? Eyang Premban Soko 5 wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya, tak tampa. Putuku Cagaga Cabagus Antasena Padurarjo. Slamet tek aku, Mbah. Bektiku katur ya. Ya, tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane, ora ya ming karo
kakangku Pancawala. Oh ya, syukur-syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukolimo. Sepi. Pancen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Oh, sine ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok eleke. Lah eleke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu iki lho sithikne kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge kowe engko cemburu. Mbok tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Pancawala. Unten dawuh wa Antasena. Ana dawuh apa, Pakde? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis, Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan ngrandu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe, kowe matura. Wigatine apa? Engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi. Kowe nggawa aku. Iya, Dimas. Wis kek matur apa anane kaya sing tok andake karo aku ning Grand Gumbala mau. Iya, iya, Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggaling Kanjeng Prabu. Ya, sing ati-ati ya, Kang. Iya. Pancawala. Wonten dawuh wa. Dening wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu ing Ngastina. Inggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun wa Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi-kepi lan kumacelu kepingin sanget sowan paduka wa Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kalih estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng panguneku neking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Yo gage matura wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka wa Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti ngersa paduka wa Prabu estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggali paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku weh, aku weh. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kok duwe pepinginan ning atimu ra tekan, ngono kuwi sing aku ra seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersani Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya, Dimas, tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye nek wis midini ati ngene iki. Kudu apa-apane wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung ngrasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora san dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan gone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi nalindra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba amung anang pan anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Mamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah tekane rene nganti karo aku iki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakde-pakdeku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semana kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak
uruping damar sak umuring jagung aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya mergo Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdi Kurawa siwa-siwa Ngastina mesti aku bakal loro nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Lah aku sing dadi wakiling Kakang Poncowolo terus terang wae tekane Kakang Poncowolo tekan kene iki ming arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedih lo, Kakang Poncowolo kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakde ming kari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Koko Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padhang gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep to weneke dampare ya wis kene sampean lungguh dampar medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh kakangku main lenggah dampar aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman terus pundi? Ah monggo kloso bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Iya nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiatan. Nanging nuwun sewu lho Nger, ingkang ngendika menika lingking duweni kekiatan. Bocah srogal srogal ning nyemelangi. Wah, Jagat Dewa Bathara yai, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedheping paningal. Mboten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun ayu dipun paringaken. Sebab menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tan wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina rayung lo to Nger. Hooh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger pados kontrakan anyar mawon Nger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika ngantos Antasena menika ngamuk, oh bocah menika ndugal kewarisan. Menika ngantos Antasena menika mah engke damel geger wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe nampakaken ridanipun Antasena. Oh, nyemelangi Nger, menika nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken kemawon. Lah napa-apa tumon ing atase Nalindra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun tan wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Bodhono. Wonten dawuh. Kula aturi paringwangsulan dhateng pun Antasena menika. Oh nggih, nggih ngestaken dawuh. Turnaina panalingane nang lumajaring ratri linenggak janggani ro kok angel banget ta iki aneng prang Bratayuda mustaka kapun sang mungging wana. Ong mustaka kapuntang mungging wana ing ong ong oh lole lole gondong blekuduk suaru gembol semua lole semua rante oh wala Antasena iya mbah. Iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana. Mula tu meli aku yang bakal meneh wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malek epek-epek tangan. Waduh. Kuwi jane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawabke. Membalikkan telapak tangan ki malek epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembuk sing kanthi apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Nger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembuk dening para pinisepo negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana yang bakal ngrembug. Ora-orane ento anak Prabu bakal awel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh.
Mula kowe ngenten ana ning alun-alun. Ndene ning alun-alun? Heeh. Yo. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti Siwa Ngestinagara iki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe tratap pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab, aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Yo. Ning ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Pakde, aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, entos sino sing ati-ati. Mbah Pakde, aku njaluk pamit ya. Inggih, nggih, ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandha tak kuantirke mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wong Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Yang Pakde kula nyuwun pamit. Inggih, nggih ngatos-atos. Wis, Pakde, Simbah, sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak andene ngalon-alon. Iya, iya Antasena bocah bagus. Pindha pesating Sumbana sumusuping rasa jati tututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong onanggono magawi gelari rawang bang ong Antasena Pakde Kartamarma, ya. Ayo, kowe gelem bali ora le. Aku kok kon bali mergane Pancawala kandhanana. Nadyan kuwi kadhangmu tuwa nanging ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti yo? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing ngemengku bawa perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Koko Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa kerakon Kurawa wong atu amu tegel karo kowe. Tak ajangi jembar opo, Pakde. Nek Pakde niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa. Nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para Sata Kurawa. Sing tawedeni apamu?
ora minggat karo aku dibantangan pecah siramu jajal jajalan Pak Dhe menang sapa anak karo wong tuwa. Matno sastra sing ora apa-apa. Sok tumbak jebol dadamu waras. Tomo iki jangkar karo wong gerang ora sandadak kokian gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibyanmu, asa Tomo mati. Durmagati, Anta Cina,
mumpung iki dulung pati gegel, kowe mundul. Mundul piye? Mundul ora janjaluk Negala Ngastina. Nek kowe pengen Negala tak bedahke, tak bandane latune, ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Poncowolo nek ora Negara Ngastina, jawe moh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi Negara Ngastina. Aja maju jen, Pak Di. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti oleh aku sapa? Pak Di Durwa Ganti. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng, Le. Ayo. Matno Sastra jendramu pecah dadamu. Yo, tibakno. Hah! Bajigol apa-apa? Edan. Modal we. Modal we. Ayo, nggowo gaman. Oke, tunggu sini. Baca silahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Udah. Modal kecangkol ra kowe. Wah. Widian gak popo. Baca bendo silahmu. Tiba-tiba. Wah. Udah. Widian. Gelaji indasmu. Tiba-tiba. Asem lah apa-apa. Ngastina? Oh. Aku wong tuamu. Aku padhemu. Ning nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi iso alwani kalau padhemu sing tak go gamane apa? Kowe cengan menang kalau padhemu bumi langit tangkep. Ayo le, rayak le, rayak le. Ayo aja maju siji-siji. Rayak nggih Antasena. Aku tobat ngger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pati. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ra cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Aja. Sing ngetape Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lho ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapak ki ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Nang kene wae. Nggene nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecak lemu dari pate. Adeh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono, pengen. Pengen selamat, pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa?
Syaratnya gue nak tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Aisin aku. Wegah Landasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Yo, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya, iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 nunggak wing 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula Pak Guru. Ora sah izin kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru, rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Ah nek nginjen rok di PP iki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan memean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arene ndi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten iso Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Ya wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru kuwi seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Aisin ya Pak Guru. Ora usah isin, ora apa-apa, ge wis. Ge nembang. Ndang. Mentak. Ya wis, apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang, ini nek mandek tak buandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandani Pak Guru. Iya. Iya ngerti nek mentok tak kandani. Tak kandani. Wong rupane Pak Guru. Ku tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Bandem saka kene. Angisini sini. Hamba aja ngetak ana kandang. Wae, Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor loro teng negara Gresna lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrubah. Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak-mentak teng mriki niku ora ya kirim-kirim ki to, Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih, aduh. Mbok ampun kaya ngoten to, Dik Patih. Mentak tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki Antasinaka nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki. Ku karepe dhewe ra. Mentak suara tatanan. Antasena malah gawe geger negara Gustina. Lengger. Kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Uwakmu mentolo karo kowe glandang teng Kolombo tatimu waras. Setan alas
Lelai-lelai iki Nenggolo kok malah rentangan kowe piye? Nenggolo iki ampuh. Ini nek nggo mateni wong ra duwe dosa iki ora gelem mateni, Pakde. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amoh. Lho. Pamoh piye? Emah kuwi nang garaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke, utawa tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora mati aku. Bubar maut Siwa Ngestina golek papan pendelikan. Siwa Mandura Melayu, Durna Melayu. Lah iki nek nganti suwung Ngestina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu nang negara Ngestina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Eyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngestina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah saji kak sira siji kami tuwaning negara Ngestina ora ngerti apa syarate sengkune cegate kaya wah Antasena ngamuk anak Prabu Mandura Melayu anak Prabu Ngestina Melayu kakang penemban Durna ya Melayu iya aku naik orang Melayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirang kekon nanyi mentok apa Pak Guru arnen di ajeng wangsul arep bali kok malah dolan wi murid apa kita takon murid saya Pak Guru murid tapi dengkulmu melocot kuwi ayo mbah iki ora guru karo murid dengok sing apik nyuwun pangapunten Ndara Ndara sapa ngaku putumu kok Ndara ora usah kuwatir aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngestina. Nggih. Siwa Ngestina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngestina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Yaya Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar ke Prabu Ngestina. Menawi jengandika anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beto kula kanthi sowan wonten wantilanipun Yaya Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun periksa kalian Yaya Antisura ingkang ngeroko anggir Pancawala kalian panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar ke Prabu Ngestina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken anggir Pancawala menapa anggir Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanane Kyai Antisura monggo kula dherekaken. Menawi mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan mboten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih hatine, ditrimak-trimake. Nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat lungguh dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iyo Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep nang Ngestina. Ngenteni baline iki Ayanti Sura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lantrep lungguh dampar ke Prabu Ngestina. Ngono Dimas, yo. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih.
Mentok wis le nyanyi wis. Inggih ngestaken jauh. Pokoke nang Ngastina, Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga sang Ngastina tak goleki. Oh, tak ajar dhewe. Oh inggih, ngestaken jauh nggih, ngestaken jauh. Dosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah. Jengandika Kanjeng Hyang Janur Gunung Kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna. Ing wayahipun Stijo Bumo Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang. Ah, kandhak mlegudhuk sawu kembal semarante semarante hawela hawela. Inggih, Ger, wayah Mas. Sinuwun Prabu Stijo Bumo Narakasura kula tampi akarya bobok raos sing manahipun ingkang bapa ing Soka Lima. Namung parenga kula ngaturaken salam taklim kula katur nger wayah Mas. Iye Kanjeng Hyang. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene Janur Gunung rawuh jeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang. Ah, menika ngaten nger. Wayah kula Prabu Stijo Bumo Narakasura. Estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran. Mugi antatos neng kamu dengan beli negari Ngastina dinten sak mangke geger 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 sabab saking menopo. Mugi antatos neng kamu dengan mboten sabab saking menopo awet saking tingkah polaipun ini gimana kadang jengan diko wayah kula pun Antasena kalian wayah kula pun Pancawala angeripun Pancawala menika kepingin nyuwun ngambil negari Ngastina mboten kita ngomong sekedap angeripun kepingin raosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun aneh, ing ngatasipun negari kok dipun suwun ngambil menika ora mboten nama. Sak emperipun lan mboten nama. Sak limrahipun. Menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Satemahan dadosaken geger. Antawisipun Kurawa lan Antasena. Krono katidayane pun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondang bocah ndugal kewarisan Kurawa bubar mawut. Nata ingkang bab eyang ing Soka Lima majeng wonten ing paparatan ngasta Kyai Cundhamanik wadene Cundhamanik saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wonten ing Mandura. Ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena pekasan sak mangke sami kepelajar. Lha lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Traju Trisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kalian kadang kula pun Dimas Antasena. Ah, kula namung badhe caos kabar. Nalika mlajar kala wau,
anak Prabu Duryudana meleng kalian ingkang Eyang ing Sukolimo Kanjeng Wongestina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa Eyang ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh Bapak Durna kula aturi pados pinto serayan sinten kemawon Nalendra satriya Brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul tentu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalendra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena ngaten nggih ngendikanipun ingkang paman Duryudana ing jumangkah kanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukangku mambang oh jagat pasan ing Bathara panjenenganipun Eyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti oh kula menika pendhita lho nggih. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi dalem mekaten, Eyang sak mangke sampun cetha yenipun Paman Ngastina sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Trajut Trisna pun Stiso Bumanara Kasura dipun marengaken sak biantu botripotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi menawi jengandika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur, menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalendreng Trajut Trisna, Prabu Stija Bumanara Kasura. Kula dhumateng gasekeca, kula ingkang badhe ngelabrak Antasena. Kanjeng Eyang. Dalah ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Nalendra Trajut Trisna Prabu Stija Bumanara Kasura. Antasena. Adiku dicah bagus. Yen panjen si Adi ngeman karo uripe si Adi, mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nah yen to si Adi ngukui negara Ngastina. Apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane Nalendra Trajut Trisna. Antasena. Aku sing teko aja kaget, adiku cah bagus Antasena. Oh.
Sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi. Wonten menapa? Dene ketingalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Raka Indrawati. Ngengingi babakan lelampahan ingkang sampun kepengker udakawis tigang dinten ingkang sampun kelampah. Wancinipun nanggara kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan. Wontene wanci pasumenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadoro dasih mboten kanthi kanyono-nyono Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng satemang endhangaken dampar kencana negari Ngastina kendhang kapracundhang kontal kaprapal guragapan nanggen kula wungu saking nindra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampahan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Projeng Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Maduka Yayi Prabu. Nanging kenging menapa paduka sanget-sanget anggenipun amenggalaken kawontenan negari Ngastina. Koko Prabu, nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana. Namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Projeng Ngastina. Mila wawon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun unceki badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten Projeng Ngastina Koko Prabu. Sorating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanah hengkung sumungkem guling
Bala Dewa Narapati duwe nares. Duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira. Ing Koko Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan Tedhak Paduka. Ih, Yai, pinantu ing Suka Basuki. Koko Prabu kula antaraken bekti kula kunjuk. Yo, Kresna ndak tampa. Bala Dewa, aku ngaturake basaku katuro. Werkudara tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, Janaka tak tampa. Wonten menapa Koko Prabu dene Paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengko pengawak bodro keparengan dawuhaken dhateng ing rayipun Punta. Yai. Wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Liripun kados pundi Paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan. Bilih samangke negari Ngastina sampun bedah. Yai Prabu Duryudana kepelajar ing Raka ing Mandura kepelajar. Bapa Panembahan Durna ugi kepelajar. Sinten ingkang wantun damel risak negari Ngastina? Mboten wonten kesanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa. Inggih menika ingkang putrapun Pancawala kalian Antasena, Yai. Perkudara sabar. Bala Dewa kakangku, aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina. Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajangi pakartine kadang itu ya iku isi Pandhawala. Ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumuring jagung. Nganti dadi dukane Yai Prabu Duryudana. Geger negara Ngastina, Antasena ngobrak-abrik para sata Kurawa. Nenggala agemaning pun Kakang Diasta utawa digawa dening anakmu si Antasena. Wah, caedan. Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiang sepuh. Bebecer sosro wirang dhateng para Pandhawa. Lenggah prayogi kula ing meratisaken perkawis menika, Yayi. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrum Yai Antasena piye Kang banjur bakal pirang dina meneh nggonipun Kakang lawan Siadi nunggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku ora usah semelang Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya mung Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Prabu Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya, Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngersula. Ya, nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang.
Dimas Irawan, Dimas Ontorjo. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo e, Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu, Yai. Pun Kakang mireng yen to siadiran Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang lusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik, aja ngawur. Panjeni ati Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina iki ming Gajah Kyai Antisura. Lah terus piye di Mas? Gajah Kyai Antisura Kakang Pancawala matur ngersani Gajah Kyai Antisura sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura mbedal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok di Mas? Ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nerima kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku kuwi ora duwe ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trima dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Iya dia Mas Santurjo. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip jebul tinemune dudu Pancawala. Ingin pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki Putra ingin tinemu pembayun lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo Yayi pun Kakang ora apa-apa gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung ing gumarupa kono angin gedhe. Lambaing Kyai Antisura ingkang nggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datuloyo. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagyat kadra kasangsang yaning para putra. Saking kudha sang guru kula yen namutusa sang sri Dimas Antasena piye Kang aku wis weling karo sampeyan to wis matur aja runtik atine aja gelo rasane arepa dikaya ngapa iki isih getulit gading awake dhewe iki isih sedulure awake dhewe saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu mula Kakang Pancawala Irawan Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki wis entuk wahyu ratu ning kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Es. Saiki gandheng wis ana ratune sing dapuk nayaka aku. Dimas sing dapuk nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ora tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho, Gong kuwi. Kanu Irawan dadi tumenggung. Nggih ngestakaken dawuh Kakang Mas.
Senopati ini luruh. Kulo, gua abrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing temanggung jawab Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Yo Dimas aku manut. Yo Dimas aku manut. Kulo Petruk tukang asah-asah. Wah. Mboyo tumenggung po lurah po apa ngono lho. Abdi dalem kok ming asah-asah. Yo kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kulo napa ndara? Saura-urane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Aku ora ana pasih banyak dalang ki ming anu ming apa jeneng? Kulo napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ana piye? Kabeh do dadi senopati pate. Petruk dadi temenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswari ini sapa? Prameswari ini Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Nek gelem, nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya? Ayo nek ratu idu neng cangkemmu kuwi. Gusti was mempeng ora. Aku dadi embanmu ya. Wah iya. Ya, sing lak sing sok barengi ratu nek metu dedeng nang semar nesu semar ngono kae. Ora soal man. Wis ngono wae, kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kowe seksi sibuk, Gong. Oke. Okay. Oh, Mas Senopati orang malang krek ini ngrapi ratu. Yo, Bagong. Ah, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jobo, Kakang Poncowolo patin jero. Terus sinawan tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Yo Dimas aku mengkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggaing adiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati-senopati kudu to samapta ing gati sawi geng diri. Yo Dimas ngesta dawuh. Iki Abimanyu malah ngedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh. Negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku yang harus diseroyo dening Kanjeng Paman lumantar bobo penembahan dono. Kudu ngerebut negara Ngastina. Yen aku iso ngerebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Neraka Sura ini kok nggugu arepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kang Setijo, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati ora ning kene papane rembugan. Menyang ngendi? Ning Jawa, Babu, Babu Yayi. Thank you.
modar we. Ora lunga. Genaono bos datang kok malah medengus nang kono. Awas we. Ora ono wong apa-apa das. Lho ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sopo-sopo oleh Tuhan Yang Maha Esa. Kowe iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, pembalasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir iki mesti sampean mulai kate Werkudara, kowe iso ngeplaki Petruk, nyogodo sirahmu. Tieng. Iki nek ngenengi aku tak keplandasmu lho. Dolanan gudek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mrakteke kok, mrakteke iki sliwas-sliwer nang mripat. Eh minggat. Nesu. Ora iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genane ngarepe Bendara kok dolanan gudek. Anggemmu iki sapa padamu wa? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sir Sri Bathara Kresna. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani nglimpe to. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Pakde? Pancawala wonten dawuh. Aku ramaido kaya ngapa to kadrenge ngrasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi ku majen ku pengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka Piyai Sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji. Kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Yai Prabu Duryudana padha keplayu. Saura-urane jejereng Sasrawirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina iki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal nderbola ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar panas mergo Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mulo nek tumindak apa-apa iki taren karo wong tuwa ora sak kepenak dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh, nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kaliyan Gajah Antisura dipun lenggahaken dampar. Lah antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang. Kakang sapa? Kakang Bagong. Brek. Gong ora. Wis meneng to kowe lha wis miring. Nggone cupet e. Ha ya ora rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh wae. Ya bener kowe iki tiba Pembayun. Nanging saiki wis kurumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu Pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurweng dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Ndara Antasena wedi lho bapakne yo. Oh, bapakne kok yo. Kowe kira bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe iki. Nyantaku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget, Kong. Getak Ndara Werkudara. Dole lho. Apa, Pak? Bali. Yo, Pak. Ra sembada sore mau gleleng ya, Tru. Oh. Sapa-sapa dijotos iki gene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Tru. Wah, molak malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirah iki? Ora kok, Den. Damai dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Pancawala kon Bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi?
ingkolo wau wonten meriki nanging sarang wonten rawipun Kakang Stijo Bumonoro Kasuro kekalipun samia benajeng wonten ing alun-alun. Loh, Stijo tekan kene? Inggih, wo. Ngopo? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pamadane apa Stijo anakku jaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kalian Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Seno ngopo pak bolo dewa kakangku ngendika yen pusakane tok gowo bareke yo kok tak titipke bapak ora bareke dhewe yo bareke dhewe kok njur titip-titipke bapakne iki anggape bapakne iki kongkonan iki wah bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira bare iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya sak ora-orane digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkul mlaco. Eh, Tru. Nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak balike, Pak. Balike. Yo. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa guna Ngastina bali darbeing paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina ayo jajalan Gatotkaca pecah di adamu. Gatotkaca Stijo unten timbalan cubluk ing narar nalar cingkranging samu barang ku ya kowe lha ripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten lho kok seta kok kowe kok percaya karo Begawan Durna kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono Eyang Durna ngendika mekaten kosek to selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna lha kok dadi anakku lanang gampang men diapusi nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama tak paringi nggir tak paringi niyan nganti mengko Durna cidra ngubaya tegese ora nyoto ucape Begawan Durna Traju Tresna tak jaluk nang panguwasaning Durawati sampun ngaten Rama ya bali ngestahaken dawuh. Lho kowe arep ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleke Durna. Teng pundi? Wis kok goleke ngene ora ketemu tak aji arep kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 iki engko. Aku ora ngerti Durna nek ndi, Gong. Nun.
goleke Siwa Mandura. Eh sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing kon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonan iki anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong iki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae. Maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis kowe males, nyo males nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki. Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis maleso. Pisan wae tuk ngono terus goleki koko pra anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi kae yo. Engko bales kowe ketara kedap kedip. Mripatke mripate sapa wae kedap kedip. Nggih, wis. Nan? Yo. Aduh, saya. Ya. Gawis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Lumasane aku ki Nalendra iki dicutuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Hus. Kok sino mlaku-mlaku Mandura? Yo, gawis yo. Oke. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padosi iku. Yo, piye? Ono apa, Pak? Saman dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat wisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Awang tangane digeret sampe nek dhewe kok aku ya mung ngirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngru ketemu Durna. Ya. Loh, Gong kok Durna kok gawa? Loh, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki balani. Ya. Kaya ra rampung-rampung selak Padang malen. Mbak, apa ngger? Aku arep balik ke pusaka. Oh iya tak terima. Nyo. Oh iya. Pun jadi tombo. Gek ditompo iki. Ngetro. Ora edan kowe iki. Lah wong sampean niku dibalekke pusakane iki gek ditompo. Betro ora edan. Ah, kowe iki pusaka tenanan. Ya. Ora pusakane dhewe kok wedi ora. Tak terima ya Antasena, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena ya. Mboten nantene. Sapa? Kang Wa Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusune apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Nggih, ampun gak dikak. Mundurke pusaka, Pak Dhe. Pusaka apa? Lho, Pak Dhe rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, nengkala tak kundurke. Yo. Sono nek gunake nenggala ora ngawur. Yo. Iki merkane, Pak. Oh, tak totok sirammu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Nek ana wis nyekel pusaka. Yo iki pitike sapa mlebu pekarang aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trimo. Ngestina tak kundurke, Pak Dhe. Yo, tak trimo Antasena.
Meski nuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Galo mlayu-mlayu ngirit para Sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Yo. Kapurkori sang merbengrat sing dase sidem awik nomas duslat meribang jagat karono sinan tondo kawisi saning bisono sono sinawung merangin lopis tumasis tantun lambain gudu jinantur tutur katilo tulo tulat merap deng baratio minur sitong upomo pramnis koro karono giotim yung jaman burwo binar ditameng laut tomanggat kapasaran inggo bito tan mundeng geng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung
panggunggung Sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa. Purwakane kondoli narik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa. Yen dinarasaya karaos mulat saira kangrasa wani bruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjalma wilukaca. Jarwe wis renangkup caing carita lho becik wis gemlor jroning pageliran. Ya iku sejatine mriksani padaran ringgit Purwa Surya Candra Daru Myang Kartika. Pinurba kudrating kawasa sarira trihangi dribawana purwa tekeng dusina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya siram gun kaya jawabating kerembya. Dadi padhang ing kutu-kutu walanga tuku brunwana miyang brunjo dadi branaan tanpa wicalan. Padhang trawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat. Mungguing jagat petan tu mungup-mungup. Mungguing hangrane bukir abang merengangah. Lamun kaeksi ayahan dilato bumi. Soyo dangu, soyo dangu. Semenu sanggi bang arko. Katun sebelak kanan kiring abang esmu jenar. Kabar bawah nari sanggi bang basonto. Kanan tu katun ijo royo-royo habangku gunung. Ingeng biru moyo-moyo. Pucuking gunung kenemelan gendanu kasir yang prabancono. Lenggat-lenggut. Nganti kaya gunung makutha mega. Tanpa tawis dangu selahing kawula dasih dene rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawenehna ana pirembagan samara wangi. Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil katos nari jagat wis katon melok tuning ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunari jagat kang samrubi biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ngemadani kekuwung ing praja ing Astina ya ing Gajahhoya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala. Ngupaya negari satus tenan tuk kali sewu tanjang kepetiga. Krono negara Ngastina dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singasapan toyo Benawi tinampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susing peksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning klopo pratandha bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tebangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan ngarang sang langit linggak-linggok lampeng tuing mijil saking sendang-sendang mening tirtani lini pinoro poro pelayuni tinampi waduk binentung-bentung kinaryo hangilani sawah yang patah galaning noro kismo. Awakal pangulaing tatanen bebasan tan ono bumisa cengkang kang selo. Sadaya tinanduran tan tuwa kang murakapi tanjo badhari sirah glaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Patekane nunggu Palawija kang ngrembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingonur joko ibi dewen sang-sang rembobo lamun siang ngaglaring mangunan lamun manci sarap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carani kandang nganggungi nancing palang labet tepi saking tindak durjono cuti samyo sayek saiko kaptia karyo lungguling nuso bongso tuwi negari Ngastina wono gengimbanging gunung hanggung rinek somreh lestari lum tumurun terah tumerah. Sadya dadi reguruganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jamur samur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ing mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging binasake negari Ngastina lakus menawa lagi ngancik marang jaman kencana.
Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negoro gedeo bori padang jagate dhuwur kukusi turta aduh kuncarane turta kasusreng monco projo lah sinten to wau ngasta besarane ngadil projo ngastina werangkira capno dosa namaring sang noto dosa raning sepuluh nama mestani juluk sanoto prabu duryudono ya prabu suyudono ya prabu joko pitono ya joyo pitono ya gendari suto ya dastrat mojo ya sang tripa mangsa ya sang guru pati ya sang kuro wendro ya sang noto prabu gondoryo nalindro kepanguning bumi ngangung jejekaken kau taman risa juga lenggah madaning dampar orang montro-montro sipati ngubodoro yaya sang iwang batoro kuwiro diwaning kesugihan ngejawan kah binayang bayang sanggani kapsoro hapsari saking kasuargan tebang genggeng pasir baning purwadyo bolo yayah roping samudring kedalatan iwadatan kantun sanggani peranung-anung tungguling projo ingeng sampun ngapian toro madaning datuloyo gawes tinggal ingeng nyerpebek pindo soto metarangan suku janggut tekan dodo mabukuh susila stowo menikuto warnani sang nindyo mantri mungko pasaning projo ada dalem ing paloso jenar erkino patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Pati nadyan sampun kepareng laduk yuswo parandene pinarjo ngasto badal wakling sang guminoto krungu nyawasis pranoto toto rakiting negari ngastino Rukino Pati Hari Sengkuni mengkeraken ujum paran poro pujang ganing projo ngastino pandito ing soko limo ya ing soko ponco peparap dah nyewang druno ya sanggum boyono pandito buntas kawri sidik paning alitu sabarang pangantikani dadi turto kasusreng monco projo sekti kalintang jayaning perang kalau tatal mokalamun dados guruning sang yo poro soto kurowo sang domo begawan duno mengkeraken senopati gegeduk tetanggulan ing kewu projo ing astino nalindro ing awonggo jejuluk sang adipati Basukarno ya Basuseno ya Surya Putra ya Bismantoko ya sang Suryatmojo nalindro sekti mamboro pilih tanding boboting yudo bebasan tinata mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk putung datelah muka lamun dadus bebeteng tanggulan yang keuprojo yang astino pamungkasing pasiban kadhanoto satru yang tirto tinara din Haryo Kartoparmo ingin-ingin andir melabar sanggian ingin samyong gantung sibu jejel riel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadang merosebo ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul iki terhangen danu yayahi mondo ing mangsa labu paing megar mindo jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangep yo jati ngarang ing mangsa ketiga sanjawining pacak suci jinajaran radius kedamel rumah hab ngentosi sabdaning sang Sri Nararata ing astina Prabu Duryudana obro busanan yang merawatnya boring ngabrit kempal sama brit dan jino dulu kadyo kiri mawoko ingin sito kempal samyo petak yang jino dulu kutul soben lereran ingin cemeng kempal soal langgin jino dulu kadyo gagak munggung pasitran miwa ingin ngicu kempal samyo jin jino dulu kadyo tanduran kang tasi kumadung haran dini didem madyaning pasiwakan tanung samnya nyabowo datak sakuleng mangke kawis tinggal suara bendi munyo mangungkung kajino beli sanoto rasa berdara pangantikan dan juga mengelui jeneng pangantikan sanoto yang ngasih no prabit diri dino hingga dari ngababaring lisan long long ram yang nenggang
sasongko kumenyar Maneka warna
sepak pospeteng udyono miang panjra sarwo rukmo ranggeng manik noro noro Banyo kang su merat kenyaring tejo laliwa sisiring tadin om om wimbo kekandam re Krasnolaku
sireng Prasuramo miangkan wacanaka Kalwi luri melu karyo sang bupati sang bupati Sumono mati luwe ono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman paman Harya Sengkuni ayo ndadekake gugup pangeran si paman maniro biji wenten ngajengan maniro paman Patih Harya Sengkuni kawula nok nun ger anak prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan sasampunipun kula tampi pangandika paduka anak prabu Ngestina wonten ing jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarem wonten ngarsa paduka tebe saking raos kemarasan nggir wan tersabda pangandika paduka anak prabu Ngestina ing abdi kepatihan cumadong dawuh nggir anak prabu Duryudana Paman Harya nggih. Kadiparan Anggresi Paman ningsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Maranata tata rakiting negari Ngestina, Paman mulo diake matur marang Maniro. Samendang aja nganti ning karempit Paman Patih Harya Sengkuni. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Ngestina. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting mrejo sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwe negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka boten badhe anggepok punca paduka anak prabu ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggir kawula nok-nok ndadosaken suka marwata suta orang sing manahipun ingkang putra Ngestina mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogekna anggen jengandika lenggah wonten ing datul ya praja Ngestina paman plasa jener kawula nokno nggih anak prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung derenan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk wonten ngarsa paduka anak prabu Ngestina kula dambi dawah sesami-sami paman mloso jener mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula nok-nok kira anak prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan dinten sak mangke menika bapa Nembanduna bapa ing Sukalima sarawu paduka bapa Nembanduna katuran Karaharjan rawuh wonten negari Ngestina bapa Nembanduna Astaga swala sila berdobot swalu gimbal semorante semorante hawala hawala kula nuwun inggih nger tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula sawanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodo niskala sawan kula tebih saking rubeda napa kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nger anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Sukalima wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah
wonten ing datul ya Brajeng Astina Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nok-nok muni nggih Nyai sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing Awangga namung kepareng kula ngaturaken sembah saha putih astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Nyai Prabu Ngastina kula tambi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing Awangga apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno gedhe ngadeg ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo. Lho niki diweji sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo, namung drelan sak sampunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa siat diatur pangabekti. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanono lan meratakno mring sangganing para kadang-kadangku para soto Kurawa saha tatanan sangganing para kawula lan nayaka kang padha gandung sebo jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan kawula nok-nok menapa sampun paduka dawuhaken bandi kula candhi nggo jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Ngastina paman basa jenar kula wonten dawuh nggih bawa duno wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jeng andika. Wonten ing datul ya Brajeng Ngastina. Paman. Dinten sak mangke badhe wonten wiyosing pangandikanipun ingkang putra. Menapa to sababipun dene kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kala adat ingkang sampun badhe wonten Rembak ing adya kula babaraken madyaning pasamuan negari Ngastina namung saderengipun boten lega raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra pun Duryudana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jeng andika sami paman loso jenar bawa durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan ngemuti bilih gesangipun ing abdi kepatihan menika ngiyup sandhap padha paduka anak Prabu Ngastina mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan katimbalan ing wanci ratri kula mboten badhe selak malah tebih saking loso jenar sawanipun ingkang bapa ing kepatihan enggalo kula mangertosi menapa ta ingkang dados darunanipun dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benih kraladan ingkang sampun mugi kepareng mambabarana ingkang abdi ing kepatihan pun patik bro sengkuni nggir anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir ngantos kadi kula jangkah-jangkah enggalo prapting ingkang kajangka inggih mriku wonten ing datul ya negari Ngastina gandeng samangke kula sampun kepareng sowan wonten ing paduka anak Prabu Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi namung hangrantu dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina mugi kepareng ambabaran ingkang bapa ing Sukalima kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana yayi semantana ingkang raka ing Awangga mboten tebih kalan pangandikanipun para sepuh mboten wonten ingkang tansah kula antu-antu namung sabda pangandika paduka wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kladat ingkang sampun upami negari Ngastina menika kal datengan parang muka.